Sih rahmat lan katentreman saking Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sedaya. Kula Pendeta Rian Pandu Bagaswara saking GKJWD kepareng badhe maosaken sabda winedhar wonten ing dinten punika dinten Minggu 2 Juli 2023 kanthi ira-irahan gesang wonten ing Sang Kristus. Ayat nas ingkang badhe kita waos kapendet saking Rum 6 ayat 11 mekaten. Samono uga anggonmu mawas ya mangkene yo. Kowe wis padha mati tumraping dosa nanging kowe wis padha urip lumatus marang Gusti Allah ana ing Sang Kristus Yesus. Para sedherek ingkang kinasih, saben tiyang ingkang gesang wonten ing Sang Kristus kedah sumanggem saben wedal kangge sinau nyingkur pepenginaning daging. Tegesipun sadengkah pepenginan ingkang boten tunduk kalian karsanipun Gusti Allah kedah dipun sirnakaken. Lajeng budidaya mangertosi lan tumindak miturut karsanipun Gusti Yesus Kristus. Mila gesang minangka para putraning Allah ingkang saektos inggih punika gesang ingkang tansah andhap asor lan lumampah manut karsanipun Allah. Boten tumindak malih namung nuruti hawa nepsu ning pepenginaning piyambak. Saben tiyang pitados dipuntimbali dening Gusti Yesus Kristus supados gesang nderek panuntunipun. Kanthi temen lan setya tuhu dumugi ing pekasanipun. Pusananipun kawilujengan lan nampeni gesang langgeng saking Gusti Yesus Kristus. Kita saged nyinau dhateng Rama Abraham ing kastiya tuhu ngestoaken dawuhipun Gusti Allah. Kanthi landhesan ing pitados ingkang temen dumateng Gusti Allah, Rama Abraham tansah netepi dawuhipun Gusti Allah. Saha Gusti Allah pirsa kasetyan lan pangabektinipun Rama Abraham. Kapratelaaken mekaten wonten ing Purwaning dumadi 2:12. Saiki ingsun mirsa yen sira ngabekti marang Gusti Allah nganti sira ora awal masrahke anak ira lanang kontang-anting marang ingsun. Sumangga kita neti priksa gesang kita. Punapa gesang kita sampun cunduk kaliyan timbalanipun Gusti Allah? Punapa kita ugi pitados kanthi tepet dhateng piucal saha pakaranipun Gusti Yesus? Sampun ngantos kita nglirwakaken timbalanipun Gusti Allah. Sebab menawi mboten netepi timbalanipun Gusti punika, muka saged karenan ing ngarsanipun Gusti Allah. Ing wusananipun kita mboten dipun keparengaken mlebet ing kratoning swarga. Sebab kita mboten dipunakeni minangka putranipun Allah. Amargi ingkang dipunakeni minangka putraning Allah inggih punika saben tiyang ingkang gesangipun manut ing dawuhipun Gusti Allah. Mekaten sabdo winedhar wonten ing dinten punika. Salam karahayon, Gusti yang berkahi.